sinden ya didekne loro, sok telu, sok papat, sok lima. Dadi men ketok nek sinden-sinden iki jebule rukun karo kancane. Oh ngono. Lha ngene nek didekne sitok moh, aku mau ngadeg karo kuwi, aku moh ngono iki enek lho. Ning alhamdulillah cakra budaya iki rukune ra jamak. Sitok ngadeg kabeh. Sitok mudhun kabeh. Lho terus iku sapa kancane kok? Me. Nggih. Sampeyan asmane Meme apa? Meme apa? Mboten napa. Oh Meme. Iya. Meme iki sebutan Cina cara anune Dik ta? Adik Meme. Iya. Waduh. Asli daleme pundi? Tak kira Meme kok ya. Meme iki mung bangsane nyamuk lho Meme. Cacah iki dipilane. Boten mem. Tembange dalu menika panjenengan asli pundi? Kula asli Surabaya keturunan Cina. Oh, waduh, mesti kenal karo Hong Pai Hung. Iya. Kenal karo cuwilan tong, cuwilan seng, cuwilan genteng. Iya. Ning alhamdulillah meskipun darah Cina ning gelem nguri-uri kabudaya. Tembange wonten ninggal katresnan ngoten bisa. Saged. Ninggal katresnan iki basa Jawa. Nek cara basa Cina napa? Iki dipencen cukup e. Meme iki saka Kalipare. Ninggal katresnan niku pepatah. Aku malah kelingan pepatah Hongkong sing mengatakan asin kan jujupe jejer. Artine mbuh kamu dengan kuwi kok aku mek ngawur. Ninggal katresnan bisa? Nggih saged. Oke, alus-alusan dhisik mawon. Nino nano nano nino. Ngono ya. Nino nino nano. Nino nino. Wis ngono. Ya ngemes. Aku agar kelingan lagu kesayangan anyar-anyar sing nyanyi jadul. Aku tak rungokne kok kadang ngemes. Tibake aku ora ngemes ning tenane miris. Kuwi lho tibake. Lha kok sekulmu kok kadang nek ngemes ngono tak. Ya. Aku lagune kancaku kok karyane Mas Bagong Darmono. Wah wis luar biasa. Sopo-sopo iso. Yen aku tukang ngiri karo matur yo aku ora ngemis ning tenane aku miris. Lepo yo ngono. Aku ora ngemis lho siji kancane dilepon diase karo nyanyi. Temen niku nggih. Nggih. Ning nangis sakjroning atiku. Niku nggih. Nggih. Ya. Atiku. Ha iya nek penekanan makna cu. Ninggal acu. Yo. Ora wani nyawa. Lalu masaku tir pada tir semua tir nyakot sir pada sir ayo bareng ayo nangis sajroning Nangis sajroning atiku. Jalanan kebal sandal saka jenengan awan ning dono.
kabel telur gulung bacem. Sapa iki? Terima kasih